modal gak jual waktu. Eh, tombok sikil, Reng. Mereka yang harap temandang malah entuk galengan. Mak bersunuh nganti cuwil galengane. Ini sikil murah apa, Togong? Udah apa, ini melengsek katanya, Tro. Eh? Melengsek, ini. Ini jempolnya apa bener, ini? Eh? Jempol. Hubungannya itu apa, wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Daimatu. Sandal-candal jepit iki lek kunjupo ning masjid. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Mate dene aku. Anoman malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukara aking om aja lara atimu aja serik pikirmu ya man suwe ora ketemu kowe tak nehi gawean. Iki cara dene iki nek wong aran iki mendadak. Iye. Ora ngerti sangkan parane lah kok Begawan Durna tekan ning Karang Kadempel arep mboyong karo Bapak Semantur nek dipikir-pikir iki pas karo sediamu karepmu. Pasipun. Sinuwun Prabu Rama Wijaya ya arep mboyong karo Bapak. Mongko Durna tekan kene ya arep mboyong karo Bapak. Apa kowe ikhlas nek Bapak diboyong ning Ngastina? Ateges kula mboten kasembatan mboyong dhateng Kyai Semar. Nah, menawi kula mboten kasembatan mboyong dhateng Kyai Semar kula mboten ikhlas. Nek kowe ora ikhlas Kurawa dundurke. Sendika ngestaken dawuh. Wanita tak duwe karo Kurawa. Wantun. Ning kowe wis tuwa e. Najan sampun sepuh ning kula tetep wantun. Bagus, bagus arep kaya munyuk ning tetep bagus. Inggih, matur sembahanipun kula. Mangkat. Aku sing nantang Kurawa. Nek kira-kira Kurawa doar gelut karo aku, kowe siap-siap yo. Sediko. Ayo mangkat yo. Bapak keperanggul mungguing ayudo kepapak bawatnya bentar oh. Kepapaknya mungguing alokok oh. Ora pangling kaya Bageng. Ora pangling kaya Sengkuni. Hus. Ora basa aku Patih. Kowe keming kawula cilik ponokawan kok ora mbasani karo Patih Sengkuni. Tak basanono percuma, Mas. Sebabe kowe tekan kene are gawe kisru. Sebabe kowe tekan kene are gawe rame. Bapak are dipeksa karo
Begawan Durna. Ngono ta? Nek nganti bapak ora kersa tekan Ngastina, jarene Durna kemecap lambene karang kadempelar diobong. Iki ku wis bibiti perkara ni. Mula Kang Sangka kuwi ngene wae gandang wis ketemu karo kowe. Nek kowe kepengin kepenak uripmu. Ngono ta? Mulih sak kurawamu. Rasa mboyong bapak. Patih ming dinani-nani. Udar kowe ketemu wong kocluk. Ora kajen menengah, ora sah cerewet kowe. Mulih kana mulih. Ora gelem mulih. Kowe ngerti ora? Sapa sing tak gawa? Wujute wanara kusika seta. Pancen munyok warnane putih. Wis tau tepung karo iki? Iki sing kondang biyen tau dadi artis. Jaman film Ramayana. Iki Anoman, kancaku, sedulurku. Iki saguh mati depane Karang Kadempel, ya Man? Iye, mugi-mugi ngaten. Wah, Cuk. Wis ra kompak iki. Kudune iki hooh ngono kok mugi-mugi ngaten kok. Wah, wis payah. Iye, kula sagah depane Karang Kadempel iki lho. Bagus. Ayo Kurawamu kon ngebyuki batang sayuta. Bagong ora bakal mundur sejangkah. Aku pengarepe Anoman, kowe pengarepe Kurawa. Kurawa main gelut karo Anoman, kowe gelut karo aku. Aku kira tahu melu-melu. Aku kira tahu melu perkara. Nek do gelut, wis ben do gelut, aku tak tenguk-tenguk. Tak nyawang Kurawa. Neng ngono, kono tenguk-tenguk mudriana. Aku yo tak tenguk-tenguk neng buri. Nyawang jagone awak dhewe gelut jagomu Dursasana to? Iya. Kowe ya ditari sik Dursasana wani ora karo Anoman? Wani ora, Dur. Iye cobi mawon lho aja dijajal aja mengko jajal jajal ra dituku tenah kluwus jajal ki pisan terus dituku sak penake ora mung jajal jajal coba kaya ngapa coba kaya ngapa rusak. Bagong sajake wis wani karo Kurawa Dur Bagong cekel wah kono kawan elek ora minggat cekel hak bondo tak obong Karang Kadempel Anoman wonten jawu maju pindah karo kene iya Dursasana mungsuhe oh iya kula mboten ajri nek Dursasana iki biasane ming memulai tok iya engko sing maju liyane ora wedi to kowe mboten aku tak ngonceki kacang lho kagem nopo lho tok pangan hadiahe ming kacang e oh iya matur sembah nuwun Kurawa ora bali aja takon dusuh kene marganing patimu. Ngati-ati le Dursasana. Nggih, Mas, lha terus mika. Wah! Ora dal. Eh, mo maju sele. Gajah Oh, yeah.
Cocok tumbak jebol dadamu. Putih sopo, Anoman, wis sopo, Slotomo, Putro, Sukolimo, ayo, peranganing Kurawa Bali, babati gamanmu, wah, jebol dadamu marat. Kamu isih elok tenane. Piye? Waduh ora paham aku. Kuwi basa munyok e. Duh, ora ngerti aku. Amuk Sura Merata Jaya Merata imbang yen padha-padha. Menika tegesipun. Weh, lapek kuwi. Kok kaya cecak ijo. Cucur ngono, nggon aku enak esuk. Cucur ngono. Kuwi piye to manjane carane? Sepono-sepono aku durung tau tok kandhani. Kok iso mere apik ngono kuwi iki? Apa jenenge iki? Carane piye? Janjanipun amun gampil, Lurah. Gampang piye? Ilate ditekuk munggah. Ilate? Nggih. Nggih. Terus didamu. Didamu? Banter apa alon? Banter. Lho. Kok malah muni?
cangkeme kemincuken. Kungenenen. Berarti rada jeber. Rada jeber. Engko ra ora muni. Masane rada jeber ora. Ora. Teko. Wis dibdamu. Ngeses e. Ngatur mawon, kula cak, kula caosi jaya kawijayan kula. Iso? Saged. Mengko nek aku iso mbeker men munyuke kaya akeh, men Kurawa saya gila. Lah rak ngaten, lah rak ngono. Ya guys. Mangap. Lho. Kok mangap barang? Kula caosi men gampang limbeken. Ah. Aduh. Artok kapake. Niki pusaka. Mangap. Dilek. Kaya cendol e, Mas. Pun ngelek wis damu. Wah. Makasih, makasih. Kok gleleng? Ngomongin aku ya. Terus ini guyu kakak. Ura aku jaluk. Jaluk. Omong cara manungsa to? Hah? Jaluk. Mangap? Ya. Waduh. Ora kebangetan, Gong. Iku ra tiba. Ayo. Dilek. Kalu ora? Ora, Gong. Diancarke sik. Eh, damu truk. Yo, ketheke akeh, ketheke akeh iki. Eh, ngopo? Rono kabeh. Kok rene kabeh aku ra muni. Maaf. Wah. Kok nganggo mengguk bareng? Nah penyakit derene kabeh. Ditunggu, guys, gong. Ayo. Wes. Dilek. Ayo gong. Ayo. Rono kabeh. Waduh, tiba. Wah. Oh, ya. Ora gek mangap. Atiba. Kowe kok truk marai tiba nang jaba. Kowe kok piye kuwi? Mah mongko nang dhuwur teleke. Mbok wis rasa iso mbeker mbangane ngero telek. Ha iya. Galo gareng malah tegel serot sak lemahe nganti ngecap. Wah, bungae cah kae. Wis ben nang kene ora apa-apa. Ayo, amuk Suramrata, Jawrata Kurawa iso mungsuh ndarana maneh. Meguru karo Begawan Durna sak Kurawane. Pangling nolo galeng. Mungsuhku kok mencaci lik ngelempeyak kaya ngene lah bakal iso menang karo aku. Waduh. Ayo.
Lah kok iso cangkem kala munyuk? Kepalat memang so garangnya kok iki lagi combekel nih memang dolanan liak jijik ulah kakek-kakek kena wong mangan malah yura kolu ayo kau apa aku sing tekan yang pati gong minggir gong suaramu podo oh iya artinya nang kene iki Durma Gati ketemu Bagong iki suarane padha angel. Kowe wae truk. Ya. Nah, nek aku jandron. Petluk. Nah, togong padha togong. Nek ora aku sing nandangi ora rampung-rampung mati dening aku. Ut. Gua jigul pas cangkem aduh. Mak ceplok. Hais. Hut. Het. Het. Aik. Wih. Petro yang bian muridin dulu Janoko yang sepelek kira. Nyut. Nyut. Et. Sit. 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 Sit, sit, jebles ke. Uduh. Modal bo. Kena silahmu dewe. Sit. Oh, iya. Wah, ya sweat. Nyit, nyit, nyit. Cek, cek, sit. Wut. Belakang, gong. Modal gak jual waktu tombok sikil reng mereka arep temandang malah entuk galengan mak bersunu nganti cuwil galengane ini sikil murah apa togong? Udah apa? Ini melengse kata itu eh? Melengse ini ini jempolnya rak bener ini eh? Jempolnya rak bener gitu melengse main kok tak bener ke? Iya. Iya nek iso mari to iso. Ayo sapa wae sing arep maju ketemu Anoman lakon rampungi dening Nala Gareng Pak. Durna ino panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan kapisanan ong aneng prang Bratayuda ong kentos alu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salas dati wana bubar mawut para soto kulawa salang tunjang rebut ducong mergawati karo munyok putih singaran Anoman dibantu karo soto kulawa ingin dibubarake dening para pono kawan Nala Gareng Petro karo Bagong ya apa dikira Begawan Durna Wedi karo kowe kowe kuat nadai pusaka soka limo kiai cunda manek oh meguru karo kowe Anoman thank you.
Semarekoten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Gondo Yoni Triswurnya Purnomo Sasi Sabar menemban nyuwun pangapunten kula sing nyuwunke pangapura anak-anak kula. Oh, upama ora padha mlayu mesti padha tekaning mati. Merga ke Taman Pusaka Sukalima kang aran Kiai Cundha Manik tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ora disaut Ndoranoman mati awake dhewe truk ya, Gong. Nek ora disaut Ndoranoman mati rung karuan, Gong. Gong, wis to, rung karuan. Mati uripe manungsa iki ora saka Cundha Manik. Ning ana ngastaning sing gawe jagat. Aku mau arep ngadepi Cundha Manik penging ro Anoman kok. Nek ora dipengi tatakane kaya apa Cundha Manik. Mung kaya skrup 18 kok. Mumpung ora jamak-jamak. Wis to, sabar. Kowe iki ben bapak nengahi perkara iki kowe rasa dadak wani ro Bagawan Durna men ditengahi karo bapak. Aku ora nang tengah. Rasa aku nang pinggir wae. Kelelep nang tengah, Gong. Kula janjane gadah atur. Kowe duwe atur apa, Semar? Gandeng kathah sing ajeng kali Semar, mula kula nyuwun gungan utawa kula duwe pepanggil reruba. Sapa sing iso ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta niku sing ajeng kula suwitani. Mboten ngemongaken wujuding Nalindra nadyan iku namung satriya luwe-luwe wong loro saudon telu saurupan. Wong Paparimang Ngulandara. Waton iso ngaturake Sekar Tunjung Seta nggih niku sing ajeng kula omong. Nganti telas yuswane nganti entek umure ajeng kula dherekke. Dadi kok kepengin aku iso ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, pancen ngoten ya. Nadyan nembe sepisan iki aku ngerti sarta aku krungu tetembungan kang aran Sekar Tunjung Seta. Nanging aku bakal mbudidaya piye carane supaya iso pikantuk. Nemokake kang aran Sekar Tunjung Seta tak nggo sarana mboyong kowe marang negara Ngastina. Nggih, panembahan pun ngoten mawon. Tole ngaturke ngapura karo Panembahan Durna. Panembahan nuwun ngapunten. Sesone ora dibaleni gareng. Nggih. Kok kaya cah pinter-pinter pencak barang ning ngarepe Kurawa gedhe pisan modar kowe. Nggih mboten perkara iso pencak lho ora sembarang wani kok. Lho, wani ya kae Kurawa pepundhenmu ning ra wani. Wis. Ndak geger meneh. Pokoke nyuwun pangapunten. Ya, tak ngapura. Nyuwun ngapunten nggih Panembahan. Petro sesuk meneh ora dibaleni nggon ora tata krama karo Kurawa. Nggih. Gong, ngandalu ngapura Gong. Rasudi. Gong, iki wis rampung perkara ini, jaluk ngapura. Sepura kalau putangmu jaluk ngapura ya, Dur. Boso to. Aku raiso boso, aku onto seno. Loh. Oki Bagong kok onto seno. Bagong ya Bagong. Nyun ngapura. Nyun ngapura, mana bantur no? Saya sudah dibalik nih. Ya, nek ra lali. Iya ngono wae rasane. Aku ora wedi kok. Ah ya ora wedi ning aku ngerti ning kowe iki ben rampung tekan semene iki ya nyok. Engko gek ganti adegan. Aku sih kepengen pentas e. Emah aku nek kon dalang ngapura. Wah ngeyel kowe. Kula sing nyun ngapura Panembahan. Ya wis ya bakon dikandani. Nggih. Aku ndalok pamit Semar. Moga-moga bisa kesempatan kulo bakal boyong Sekar Tunjung Seta dadi sarana nggonmu tak boyong marang negara Ngastina. Nggih, ngatos-atos Panembahan. Thank you.
kula pitados ingkang sinebat Sekar Tunjung Seta menika namung dados sarana Begawan Durna supados wangsul negari Ngastina. Menika mboten pepanggil ruba ingkang dipun ngendikaken Kyai Semar Badranaya. Sing kandha sapa? Aku nadyan kowe tepung karo aku luwih suwe tinimbang Begawan Durna. Ning dadi Semar kudu adil, mengko ndak dadi cacataning para kawula. Menawi mekaten, iya, kowe ya kudu golek Sekar Tunjung Seta. Aturna marang pepundhenku Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Apa ingin tak aturake iki mesti panjenengane wis tanggap lan wis weruh papan panggonane, mekaten Kyai. Mulai ngaten kula nyuwun pamit wangsul dateng Tanah Hindi. Kono, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sungkemku katur panjenenganing Sinuhun Prabu Rama Wijaya. Inggih, kula nyuwun pamit. Kelurahan Nologaring Petruk Bagong kula nyuwun pamit. Ora nginep sik, Paman. Mboten, Lurah. Ya wis kono ngati-ati. Ya kala mangsa to ditileki man kene iki. Nggih, Lurah, ngestaken dawuh. Kowe iki atone lho, Nyok. Lho. Wis doncekke kacang barang terus mulih. Dintekke sik. Kula aturi nandur kemawon. Dengkolmu mlecet. Wis digoreng kok nandur. Hah? Mentukule merek. Merek ora. Nyuwun pamunten bincang sanes wekdal kula sowan Lurah Bang. Heeh, sing ngati-ati ya, Man. Iya. Matur nuwun iso gawe tentrem karang kadempel. Iya, sami-sami. Nek arep rene ngabari sik. Oh, iya. Mbok tak masakke apa kesenenganmu? Oh, iya, matur nuwun. Kyai Semar nyuwun pamit. Sing ngati-ati. Aku. Sing jak omong ki aku. Aku saking keterampilan ya, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Anoman. Koto dian Gatut Kaca kinon mapak karko suto teka piro Kresno Barto in Kyai Semar soko pepungkuran aku wis mireng ngendikah ning Kyai Badranaya apa Gatut Kaca uga kudu mangkono jumbo karo ngendika ning Kanjeng Wuh Darma Kusuma supaya aku kelakon boyong marang Kyai Semar Badranaya. Kula nggih mboten mban sinde mban siladan. Tetep ajeng kula aturke napa anane. Mangaturke tembung kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma syukur bage tengeriku lenggah Sinuwun Darawati. Niku mangke saya gampang nggone bakal ngupaya wujuding Sekar Tunjung Seta. Mengkono Kyai. Nggih. Pengarep-areping batin kula lho den nek kula dikeparengake mbuka dateng manah kula ingkang lebet sing kula gegadang sing kula dama-dama mung sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta yo kinarya seksi napa sing dadi atur kula anak-anak kula menderek sampeyan mengguno Semar nggih Nala Garing Petruk Bagong melu Ndara Garkaca. Ora apa-apa nek rasakon mabur. Anek kono mabur aku terus piye? Kowe ngetutke ayang-ayangane Ndara Garkaca. Oh iya, siap, Pak. Suwane Ngamarta. Heeh. Petruk, dalem. Ngetutke Ndara Garkaca. Nggih, sendika. Bagong, Nun. Ngetutke Ndara Garkaca. Sorry, Pak, aku ora iso iki. Lho. Areng apa, Gong? Ana Ngastina. Lho. Areng apa? Areng rampungke masalah. Karo Durna. Iki wis rampung ya, Gong. Iki wis rampung. Mangkel ya aku isian. Durna wis ora ana, wis rasa digagas. Atine digawe seneng. Nderek karo Garkaca. Ya. Teng pundi? Ngamarta. Ya, nderek, Pak. Ya. Sampeyan mang tindak mengke atur kula men disekseke ali anak-anak kula. Kula pitados Ndara-ndara kula Pandhawa pun tanggap sedaya.
Kyai Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos, Ndara. Mula garing kowe truk Bagong nderek. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Hanjrah ingkang puspita Munggung ayuto kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kebabangnya munggung aloko ngong ilah dalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku kan boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanana ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo ana kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang rakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Woi, burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu, sing tak wedeni apamu? Kowe nang ngematke wa. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggono, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggo wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate bedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampunate. Nah, kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Iya. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng bae kowe tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman,
jagoku mungsu jagomu botohe gelut lo botoh. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula bagung padhi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditata iya iya. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Cang gleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kowe kesur tayu maju di atas raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih senggone para Sata Kurawa mlai badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Ih, tanda ngono. Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane ngatiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Jebol dadah wak. Wah mati. Wah. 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 Wah.
Mbak Jebol Dadang Manoman. Nopo ngijem cangkemmu kok iso cuwis kula niku munyuk iki lho munyuk menika menawi nesu ngenten menika ucarane piye kok iso apik ngono cangkeme janipun gampang gampang piye ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekone. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Inggih. Kaya kowe kuwi. Inggih. Lho. Kok malah singset. Lha nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ora iso, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Wuh, kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Nggih sampeyan siji. Ora wis. Purun, gelem. Mangap. Waduh. Kata kapake. Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau Anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditabuk iku.
Aku dadi kelingan sing ora-ora. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah. Ayo terus. Truk, rono kabeh. Mun aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kena balik ke situ. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo, kau. Udu tayi. Eh, jadi lek. Wah, okey kira apa? Okey tak? Apa apa jadi ngono ni? Tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Mulai iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ra iki pancen ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, maaf. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil dengkul mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Dilaka. Ayo, amo sira mlata, jaya mlata bagian Bandara. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Mukati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu gendeluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin jumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diudani gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Oh, arah. Dipleset ke anane aku lo sani gelutnya musuh aku lo aku mau nih gelut musuh kowe kudu gelem ora gelem tak ajar apa lo neng kene oh getel bakja iki aku iya iya
Iki pandanganku njeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalake Petruk bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal kowe. Modal. Yo. Remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Gelaji silahmu tiba no ora bakal di modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco modal semplot silahmu edian tiban cetok. Ya usah kamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh? Aku pucuk kamu nek gelek tumbak. Oke kancane gelis. Oke kancane iki cetok. Oh, tahun gue mateni tukang ping babat. Ya. Edan apa-apa ya. Tukang rasalah barang kok dipatek. Hubungannya itu apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Daimatu. Sandal, candal jepit iki lagi kunjupan yang masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Mate dene aku. Weh. Ya. Ya. Edan. Petro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina ya dolmo gati pelangane pocot-cotot kula ning nganti kala kalau Petro wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kala kalau kowe wilang izin mulane negara ngecil. Halo. Mati kula, Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ming klebuen dungeng ning panjen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ming disebuten dungeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepas kito mbak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pejah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Ya, nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ulah nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken. Walok.
wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta Anoman Gleleng Kurawa bubar mawut? Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuwatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, untuk gila lo. Gorila, mau remet dari kelalar awakmu. Iya wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes, aku tak bali. Es, sampai naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini raitan lho kan. Aku ke Pati, weh lah malah marang krik, mati. Iya, orang mak teratap aku. Orang marang krik lah sudah diwong menangan ya wajah. Kau ini tak timbali, nak orang muni dalam Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalam Pak Guru, ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke buku. Kurang ajar kowe ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rak di PP Pak Guru. Oh, ketok apa jenggune? Ketok jepitane. Sengkuni dalam Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantul tak buantem bataku sirahmu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa ya kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karun joget.
Jajane. Akhir yang ini apa namanya? Wong gre mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku Pate lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kru raisen kok lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano. Main-main piano. Dik Pate. Orang isin-isin gitu sama ini ku mati, pangkatnya duur di negara ngerti lalu tadi nyonya nyanyi sangar PDW bermain diringi Dik Pate, ampun kaya ngeten wah, lagi berarti vokal gawe ini poro-poro kawan piano main bermain diringi dengan pian bermain diiringi dengan piano ding dereng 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 waduh kibote Yamaha iya hei jangan wong tuwa apa bocah gerangan kula tekan ini mergo melu sampean kok piano. Wong diloke wong akeh niku nganti isin. Ora sak penake dhewe ora. Piano main-main. Coba dulu yo melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa ini. Panjen Petruk ono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda tadi ngono, Pak. Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Yo. Nggon mburi yo kena. Nggon dodho milih yo kena. Yo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau gojoget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Yo celekit suaramu. Yo ayo. Mburi kok piye, yo? Iya, aku yo wani nek kaya ngono. Ya ayo. Wong buri wae piye ayo. Lho kok minggelis ya ben. Kaya kula niki nya dimate. Buri wae piye nya.
Lho, dada wak nyok. Ngono lho, ayo, ini ayo wak. Nyok, ayo. Beri apa ya, ayo. Kaya kulon ini lho, saya dimati tenang nyok. Lho, ini ayo wak nyok, ayo. Santai wak, ayo, ada apa. Buri apa ya nyok, buri yang buri nyok, ayo. Ise, ayo, adek-adek, ayo. Ngantem mau diharap tenang, ayo. Yo, lho, yo, ayo. Mengkari manut supaya ora keselawake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Yo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lung tok antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, oh, rame. Ngati-ati lo, Tro. Ojo kuatir. Ojo nganti tiba, ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan, ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Gejer ngene lho. Nya. Wo. Ora kaya kowe. Wis luput ngono kok. Kowe la iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ya, toto-toto. Pasang kuda-kuda. Kuyo tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Reka ayar nggugah dosa sono malah kesun jombaya Kakang Prembantuna. Cepate, mami ngger bab ya, Mbak. Panalingan hormat jaring ratri kenang gak jangkani roka pisanan omong aneng perang proto yuto ayo nanti sing seneng anoman
Aja pikirno Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhai kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampean. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Kentas malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yala salah sedati wana karepmu piye Semar? Kowe mau matur karep aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking gong lole kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadyana salah sedati wana ya to Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kawan apa sing dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ati dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang Negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badranaya.
cikron betul gayung akoso silori sang romondoyo pati ono yak sokong cangrom warani wil kata sini oh nun sewu kiai kilurah nadian kulo tebi anggenipun delik kulo ngajrikan pegawan turun anggenipun ligo kiai cundo manik nanging lamat-lamat kulo midhangetaken sabdanipun kulo ora Semar menapa nun sewu ingin ngabdi pun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti ban cindhe ban siladan. Aku aja nganti disengguh. Oh yen perkawan Durna tak ban siladan nek kowe tak ban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten ki lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebi purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih, mekaten. Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ing ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti ramuh ning nusu Jawa kene, mekaten iki lurah. Iya. Menawi mekaten tinggal daya-daya kula saged matur nresanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kilurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih iki lurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogok ya, Truk? Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ora? Hah? Iso dilereni ora? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Hati-hati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Koto dian gadut koco tinon tinon mapakar kosuto tonggong tegapiro kresno parto maneher sakti niro tonggong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sampun jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badrana ya njaluk rerubo pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatutkaca uga kudu matur mengkono marang Pundin Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur pepunden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen pepunden Pandhawa ora percaya marang aturku,
sampean aja kuwatir, sowan sampean teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tomo nek sampean pun tekan Karang Kadempel mengguno siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Darawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing aturake sekar pundhak tunjung seta. Sing kula arep-arep nggih pundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar pundhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gusti madhaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis tak kendhang. Kan